Assalamualaikum soliha. Piye kabare dina iki? Isih tetep semangat yen sinau nggih. Balik maneh ing pelajaran basa Jawa kelas 4. Saiki kita wis mlebu ning wulangan 7. Babagan sing bakal dibahas yaiku wuwuhan utawa yen basa Indonesiane yaiku imbuhan. Simak video sak lengkape bareng karo Ustazah. Wuwuhan utawa imbuhan iku ana papat. Sing nomor 1 yaiku ater-ater, nomor 2 seselan, nomor 3 panambang, dan nomor 4 konfiks. Ater-ater utawa awalan. Ater-ater utawa awalan yaiku wuwuhan sing ana ing ngarep tembung. Ater-ater atau awalan yaitu imbuhan yang berada di depan kata. Jenis ater-ater ing antarane yaiku jenis ater-ater diantaranya yaitu sing nomor 1 ater-ater anuswara yaiku M, N, NY, lan NG. Sing nomor 2 ater-ater tripurusa yaiku da, ko, lan di. Ater-ater anuswara gunane kanggo ngrimbak tembung lingga dadi tembung kriya tanduk. Ater-ater anuswara gunanya untuk mengubah kata dasar menjadi kata kerja aktif. Tulodo contohnya yaitu M tambah pancing dadi mancing. N ditambah tandur dadi nandur. NG ditambah karang dadi ngarang. NY ditambah sapu dadi nyapu. Ater-ater tripurusa gunane kanggo ngrimbak tembung lingga dadi tembung kriya tanggap. Ater-ater tripurusa gunanya untuk mengubah kata dasar menjadi kata kerja pasif. Tulodo contohnya dak ditambah gowo dadi dak gowo. Kok ditambah tuku dadi kok tuku. Di ditambah jewer dadi di jewer. Selanjutnya yaiku seselan utawa sisipan. Seselan utawa sisipan yaiku wuwuhan sing ana ing tengah-tengah ing tembung. Seselan atau sisipan yaitu imbuhan yang berada di tengah-tengah kata. Wujude seselan ana 4 yaiku in, el, lan er. Tulodo contohnya tulis ditambah in dadi tinulis. Gandul ditambah dadi gumandul. Jegur ditambah el dadi jelegur. Kelip ditambah er dadi kerelip. Selanjutnya panambang utawa akhiran. Panambang utawa akhiran yaiku wuwuhan sing ana ing saburine tembung. Panambang atau akhiran yaitu imbuhan yang berada di belakang kata. Wujude panambang ing antarane yaiku a, e, en, an, ono, ne, na, ku, mu, lan sapanunggalane. Tulodo contohnya adus ditambah a dadi aduso. Sawah ditambah e dadi sawai. Tulis ditambah en dadi tulisen. Karang ditambah an dadi karangan. Silih ditambah ono dadi silihono. Buku ditambah ne dadi bukune. Jupuk ditambah no dadi jupukno. Adi ditambahku dadi adiku. Klambi ditambahmu dadi klambimu. Selanjutnya yaiku konfiks utawa gabungan awalan lan akhiran. Konfiks utawa gabungan awalan lan akhiran yaiku wuwuhan gabungan antarane ater-ater lan panambang. Konfiks yaitu imbuhan gabungan antara awalan dan akhiran. Jenisnya konfiks ing antarane yaiku sing nomor 1 konfik anuswara lan i
utawa anuswara lan ake. Sing nomor 2 konfiks tripurusa lan i utawa tripurusa lan ake. Konfiks anuswara gunane kanggo ngrimbak tembung lingga dadi tembung kriya tanduk. Konfiks anuswara gunanya untuk mengubah kata dasar menjadi kata kerja aktif. Tulodo contohnya m ditambah buang ditambah i dadi mbuwangi. ny ditambah sapu ditambah i dadi nyaponi. ng ditambah gambar ditambah ake dadi nggambarake. n ditambah jupuk ditambah ake dadi njupukake. Konfiks tripurusa gunane kanggo ngrimbak tembung lingga dadi tembung kriya tangkap. Konfiks tripurusa gunanya untuk mengubah kata dasar menjadi kata kerja pasif. Tulodo contohnya di tambah resik tambah i dadi diresiki. Dak tambah pakan tambah i dadi dak pakani. Dak tambah gowo tambah ake dadi dak gawaake. Kok tambah silih tambah ake dadi kok silihake. Nah, sampai ini kene sinaune dina iki. Muga-muga apa sing disinauni bermanfaat kanggo kita. Ustazah akhiri matur nuwun. Wassalamualaikum.